Nuni jeklo suami kiluman terkat dan suarincang putra dewa sama niku kibotan kata lumpen hambet to duwit jawat yang mijo saking lalat dan kaden bersin anjih alam Pak Raja Sawer ning yo. Sinten? Saking Drono nggih, Pak nggih. Oh iya, heeh. Ngantek apal lho sliramu gregondang dutan kok yo jan nomor 1. Heeh. Biasane bapake nyanyi yo. Mangke. Nggih. Samangke kebareng Drono semanten nggih, Pak nggih. Nggih. Kula teng kok le, Pak. Estu le, Pak. Sawerane nggih, Pak. Oh terus tak tunggu sawerane nyanyine ngono kok yo. Aku goleke kowe lho Mas Yoan. Kok goleke kowe pikirne sing nek jatahe dhewe ya. Oh lah nek pamane tok 100. Ya mayan 10.000 nggo tuku bensin. Oh iya siap nggo ditung ta. Lan sih. Hah? Ngontal to? Oh cerak ya. Lan ugi sameneika wonten pawartos nindih kunjuk dumateng keluarga ageng saking Kadang Pisang Sutresna sameneika kasuwun foto sesarengan kalian teman-teman kekalih nenje kanti lir gumantos onje. Mekke Mas Cokre nggih foto. Kula mengke nggih foto kena tinggu album ngarep dhewe. Heeh. Nggo beten-beten tikus. Yuk, Ika Savana. Yeah.
tebak Mas Jokrek temne. Iki jan sing ibote kurang ajar kok. Lah ngopo? Bonge dikerek ketua semangat bianter lah. Iki kabele ra nyandak ya Mas ya. Ora nyandak. Heeh. Kabele dicopot miki digo maju jae. Bapak-bapak ibu-ibu pengen delok aku lho Mas. Waduh jan. Wong kaya wong penting. Sebu nggih. Jeto. Ayo ta kula. Boyo. Boyo. Iyalah. Jenenge penyanyi ora. Lah iya penyanyi 75 mosok rayu ya Cahya. 75 nggo tuku bedak ya kurang no Mas, Mas. Lah wingi ning kono ya kurang 50 ya mangkat. Kapan kuwi nak? Ngrendeng wingi. Kok ngrendeng to? Lah ngendi? Ngojo ngrendeng penggung. Lah bu iki nyekiki no. Ngetes Bu ngrendeng, Bu. Oh ya, suwen. Pulhule suwen. Wasik. Wasik. Nah. Iya, ambekan sik sing rada jeru, heeh. Nah, nah, nah. Ngutintingan, Mas. Tintingane Mas sepiro, Mas? Sepiro? Oh, ya ya ya. Kaya ngerti nada. Ya sok keminter ngono lho, Gendoro. Wae, mbok gak wae ya.